iki jane nek dianggep lancang jane ya ora. Lah piye to? Wong aku ki arep mlebu omahmu ku ya lawangmu ya ora mbok tutup. Lah wong aku ki ya sengaja ngerti pacanganku arep teko ki ya wis tak bukai lawang. Aku ki kurang piye karo kowe? Hah? Kurang piye? Ora kurang no. Kowe ki wis sing paling sempurna nggo aku ngono ae. Tenan. Ora enek sing kurang. Cara sempurna. Dedek iki ya wis apik. Tenan pora yen ngomong ngono kuwi. Ya tenan no. Lah yen umpama ana wong wedok ayu. Wong wedok ayu ki lewat ngono. Padahal kowe lagi karo aku. Misalnya aku lagi mlaku karo kowe. Terus ndelalah enek wong wedok sing ayu liwat. Ya nyawang no. Terus bar nyawang? Ya nyawang to wong jenenge wong ndek moto ki ya lumrahe nyawang to, Dik. Ning seneng. Ya seneng karo ora ki nek tergantung kowe oleh ora. Lah kok dadak ditekokke? Ya genahe mesti aku ora oleh yen kowe seneng karo wong liya. Lah ya ngono kok dadak ditekokke ora rane yen to aku ki kenggo karo wong wedok liya. Paribasan nek wong wedok sing ayu cacahe 10. Heeh. Ora bakal kenggo aku. Tenan. Tresno kuwi nggur karo kowe lho. Piye? Iki jener ning ndi to jane kok kaya ora jenak ngono kuwi. Lah sampean ki lak ngerti to. Kang, dino iki aku arep lunga. Kok ya Yahmine wis nekat rene. Lunga ki mbok sesuk-sesuk lah ya iso to. Sing pentinge aku. Lah wong kepentingane kudu dino iki lho, Kang. Kowe arep penting opo iki? Lho. Wong aku arep vaksin kok. Alah, alah. Vaksin iki ben ngopo? Wong vaksin kok ben ngopo? Eh, bahaya lho vaksin kuwi. Lah kok iso bahaya ki piye? Aku takut kamu kenapa-napa gitu. Wong sing jenenge divaksin, bar divaksin mesine ya dadi sehat. Alah sing kandha sapa? Apa kowe roh nek divaksin terus sehat? Aja sembrono lho kowe. Lah kok sing kandha sapa? Vaksin kuwi wis dianjurkan saka pemerintah. Eh, wis rasah vaksin-vaksinan. Lah kok ora vaksin piye mangkat. To? Kowe nek percaya karo aku wis rasah mangkat. Wis nggugu aku wae. Lah kok ora usah mangkat wong bapak ibuku wis vaksin. Tanpa vaksin aku sehat. Wong kok rasa vaksin, sing penting kowe ning kene aku dolan. Mosok aku dolan ning omahmu mbok tinggal lunga apa ya memper kowe iki? Lah aku mengko yang didukani bapak ibu piye wong bapak ibu wis vaksin. Ora usah digagas, sing pentinge aku teko kene, aku ki mbok tekene aku ki tresno tenan karo kowe. Tresno tenan apa ora? Loh, piye to diomongi kok nganti wani sumpah to aku ki nek nganti enek wong wedok liya ning sing ning jero atiku. Trimo aku ora arep rabi. Lho. Ha yen tresno ki mbok yo dibuktekke ora mung ngomong tok. Terus kowe arep njaluk bukti apa? Yo romantismu piye kok dadak ditekonke lho. Kaya sing ning TV-TV ngono kaya ya. Piye? Kowe madu brono. Aku madu brono. Andin. Apa ya apa masalah ngono lho kok iso jan ora romantis blas kowe iki? Lah mau kongkone aku mongkon madep rono lho ora kon nyauri. Madep rono. Madep rono. Andin, kalau suami ngomong itu dengerin. Iya, Bang Al. Iya. Al sapa? Al Amin. Neng kene iki tak buktekke yen aku ki tresno tenan karo kowe. Sinawang dang tanpa seni nyawang wong reko sota lakonane hanggar aku itu nyawa ayo
lambemu apa yen mati aku wis kuro angger tresna kumbo tompo wis kurang romantis piye aku dadi calon bojomu. Tak sawang-sawang aku yang cedak kowe kok rada gigrik ngono ya, Mas. Gigrik iki sing mbok gigirki apa to, Dik? Sang saya cedak kok irunge saya mekrak-mekrok, mekrak-mekrok. Ya kuwi kelebihan kuwi kuwi. Liyane no bolongane sempit-sempit aku ora. Mawe Mbak Andin, Mbak Andin. Al kuwi lak irunge to. Ya Dik ya. Nek gelem tak omongi, nek kowe percaya karo aku, nek ngandel karo aku nih lenggo kene. Wis dianggep omahe dhewe wae. Lah wong ya iki omahku kok. Lah iya apa aku kleru ngene. Kowe ora usah vaksin nek percaya karo aku. Ya ora iso ngono to, Kang. Lho, kok ora iso piye to kowe iki? Ya pokoke aku dina iki kudu budal vaksin. Diomongi bahaya lho, Dik. Kok iso bahaya wong vaksin kuwi kanggo kesehatan kok iso bahaya? Aku ngur jarine to. Apa kowe ya wis ngerti asline? Ayo. Lho lah ya mulo iki aku arep budal vaksin. Wis to ora usah kowe nek disuntik. Kang, cus. Abote vaksin ki sepiro to? Mung gari teko mung disuntik mung sedelok lorone ra sepiro. Kowe iki kok gampangke bangsa kaya ngono lho. Kok iso mung sak vaksin. Lho sing gampangke iki ya. Lah nganti enek-enek apa-apa karo kowe? Apa wong tuamu ya wis vaksin? Wong tuaku ki wis do budal vaksin kabeh, mulo iki aku dikon vaksin. Kleru. Tak kleru kowe wong tuamu iki. Kok iso kleru? Sing diarani lancang ya ngono ki ra gelem teko calon mantu sik. Wah, sampean ki sembrono tenan. Kok sembrono piye to? Aku anane kandha kaya ngene iki mergo aku ki ngiman sampean karo calon mertuaku lho nek misale umpamane sing divaksin iki sampean karo wong tuamu to. Terus ndelok sing enek-enek apa-apa wong tuamu ora apa-apa lah nek kowe. Oh, dadi yen vaksin wong tuaku dhisik, wong tuaku kena apa-apa ora apa-apa. Ora apa-apa, wis tuwa ora kanggo pisan. Oh, wong tuake wis ora kanggo ya. Wis tuake ora kanggo to, Le. Kowe iki lho calon mantu kok mau ngrasani wong tuwa wae lho. Iki jane upamane ora tak entuke ora apa-apa kok mung wong iki wis dadi mantune wis kaya soalnya dadi mantune saya kaya ngopo mesti ngrasani karo wong tuwa. Ngopo guyang iki? Wong tuwa ya ora kanggo. Sampeyan iki mriko, Cek Mas. Cek. Nggih. Rene sungguh kok. Wong tuwamu sing ganteng-ganteng ayu-ayu nu. Ganteng ayu. Ning yen kena apa-apa ora apa-apa. Anu, sungkem kula katur. Alah kasep. Kang ya ampun ngoten to. Ampun ngoten piye? Mangsaku kok. Eh linggo ngisor. Nggih. Ayo sing ngokon nunggu sapa ayo. Sapa? Karo calon maro tuwa kaya ngono lho. Aku iki lho sing ngokon nunggu sapa urung enek kok. Ngeyel banget iki wong ewi. Senengane ngono kuwi wae we. Senengane linggo dhewe. Lah wong iki ki omah-omahku tak lunggu ana ora kowe ngopo? Niki lho kula niku ngeyel linggo dhewe. Pripun to? Ngayel. Ya nesu ning ora kena cedhak. Eh lah jenenge nek nesu mboten cedhak niku ora ora iso njewer. Lah niku arep seneng mengko nesu. Alah. Nggih mboten lho. Umpama seneng ya ora apa-apa ya bagus kono tenan. Coba ngoten. Kowe lunga kok kene ora? Sak niki. Sok betul. Nggih, kula tak lungguh sik nek nek sik. Sing aku lungguh sapa? Mboten enteni. Lah ya ora usah lungguh. Ayo. Aku arep lungguh lho. Dengan lenggah ora apa-apa. Lah wong wong sukro men kok lho. Ayo. Jenengane gojekan, jenengane gojekan. Ora seneng kuwi aku nek ngono kuwi kuwi. Nggih, pamunten. Mau lagi dong apa? Aku neng buri karo bapakmu kok kowe terus doting telenuk neng kene wong loro. Nggih biasa to, Bu. Kula andane kali putrane panjenengan niku, lho, nembe bangun. Bangun apa? Iki mbok padakne omah kok bangun. Aduh, maksudnya niku bangun katresnan ngoten lho. Oh, bangun katresnan ngono. Mungkin no. Aku diajari. Alah mengke kula WA mawon. Pakai wono nek teng mriki. Gini. Yen tak sawang saka keduan meneh saya cedak ngene iki jan wis katon mimilan mimpuno sak. Nggih.
rasa tresnamu karo anakku ki lahir batin apa mung lahir tok apa arep go dolanan apa arep go sak terus. Lahir terus sing batin kula menika tresna kalian garwa panjenengan. Kok iso karo garwa panjenengan ki latah. Kula niku latah banget tok. Kula niku latah saestu kok. Lahir terus sing batin kula niku tresna kalih putra panjenengan. Sale bapak ki duwe rasa wasmelah. Yen nyawang katuranggamu kuwi katurangga gudho ngerik. Wah, napa niku? Oh, iki ketuwan kasepuhan. Nggih, pun ketok bangan pian, pun ketok setuwa bangan niku. Apa niku? Niku wae katuranggan. Yen kowe wis tresna tenan. Seronone wong tresna kuwi piye? Nggih. Seneng padha seneng ta, Pak? Seneng padha seneng. Nggih, tanggung jawab. Umpamane umpamane menawi kula pun dadi bojone putra panjenengan. Umpama ya umpama orang aku menawi. Ha nggih, menawi kula pun dadi kali putra panjenengan. Nggih, kula niku dadi bojo sing tanggung jawab. Tenane. Nggih, no. Kaya ngono ki aku ya seneng. Ha mon nek jenengan seneng kali kula. Ora aku seneng kowe kok. Tembungmu aku ora seneng karo kowe iku ora. Negese kowe iku ndek tanggung jawab kaya ngono wong tuwa seneng kowe ngerti to? Yen anakku ki wiwit biyen ora tau urip rekoso. Nggih. Mau mana mau gojak urep dijak rekoso aku lho ngeten iki lho ngeten iki jenenganku dereng ngertos kula sak jaba jero ne nganti teko kene mung arep roh kowe iki lho ngerti mboten maksude niku lho kula niku wong pripun anake sapa terus kowe iki anake sapa kok malah takon aku yo latar belakang kula niku pripun kok anak kon mbok sangsarake oh mboten bakalan tapi piye kok ora bakalan kula. Nek Sukro kuwi kandhane kaya ngono nek kanggomu piye? Kowe seneng kuwi tulus apa pancen ya mung mbok go lambaran go ngliporatimu? Nggih, kula tresno saestu to, Pak. Nah, nggih, Pak. Kula niku bakal tulus sing batin. Kula bakal mulyakke putra panjenengan lho. Sumpah nek wis dadi bojo kula niku alah aja meneh kok nyambut gawe. Kula entuk kena angin ngono ra entuk. Lah sing mbok go. Ya kaya ngono kuwi. Kaya ngono kuwi sing tak senengi lho. Nggih, Pak. Pancen seneng duwe calon mantu. Nggih. Neng ya ngene ya Lia. Anu mangke rumiyen niku anune jenengan dereng ngurup. Oh wis tak utek-utek ora gelem kok. Cobi. Lah piye? Ya parah padha wae kok jajan. Lah niku kok lambe apik kok pisan kok. Ngeten lho, kula niku lho calon masa depan cerah. Cerah masa depan cerah piye? Aku ki kepengin ngerti lho wong-wong tuwa ya ketir-ketir lho Le. Mulane kula niku ngopo kok kula niku anggere seneng wong? Kuwi mesti wong wedok kuwi mesti ya seneng tenan. Mergo kula sumpah niku bakal tanggung jawab, Bu. Tanggung jawab besuke. Nggih, no. Ora kuwi cerah. Lho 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 lho. Lho piye ta? Kula niku anake wong la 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 la. Anake la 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 la. Jenengan niku pripun to jane kok mosok dereng ngertos napa putrane jenengan ora tau crita. Alah ya ampun to, Bu. Kuwi piye ta kok gawe? Pripun to jenengan niku? Kok gak dikenake ngono lho. Alah alah alah. Ngalor ngidul ngalor. Ngerti lho. Kula niku sadurunge duwe bojo. Niku pun duwe omah. Lho niki sepurane. Kula kok ora mboten sombong mboten. Niki kula omongke kepepet kepeksa mergo ben panjenengan niku percaya kalih kula. Nah, ngoten lho. Lah nggih no. Terus piye sak terus. Kula niku critane pun dibangun ke omah kalih wong tuwa kula. Jenenge wong anak lanang kok yo. Lah, jenengan ngertos kidul kali sing omah paling gedhe. Kae paling gedhe niku. Yo kidul kali lho. Yo cat kuning. Lah niku senes tek kula niku. Nek sapa? Niku teke wong. Lah, ngen kula niku sebelah. Oh, sebelah. Ning tingkat telu lho. Pangapunten. Sing ketok dhuwur. Lho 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 lho. Dereng ngertos sanjene kan? Ya dhuwur to. Kula niku pun gadah griya. Niku tingkat telu. Tingkat telu. Lho, niki menawi panjenengan ora cocok kali kula ya. Kula tak mulih mawon ora apa-apa. Cocok kaya ngono to, Jo. Alah, aja bulane kok ya. Niki nyon sewu ampun. Kok lho. Lah, wong bocah iki ajeng lunga niku lho. Ya wong ngene ngono. Niki nyuwun sewu lho. Mergane kula niku ajenenge nek wis seneng tenan iku ya wis tulus. Nek kira-kira ora disetujoni kula tak mulih. Nah, sumben bakale nek bar rabi mlebu blang pun ora bakal rekoso. Tingkat telu. Nah, niki saking senenge kula niku. Niki kok mboten kula sombong mboten lho. Ning kula niku nduduhke ben jenengan niku ben percaya ngoten. Lah nek tingkat telu. Nggih. Terus sing ngisor dhewe. Gua niku desain niku elok nek nggen kula niku. Nggih to. Percaya suki kok. Niku
Rian kula ngakon arsitektur turun niku. Kula kan bangun omah kula niku. Lantai setunggal niki khusus kamar mandi kok bleng ngerti pun banyu, kamar mandi. Dadi kalau cara elite tembung ngono kolam-kolam. Nggih no. Pripun to jenengane? Bleng kamar mandi. Kersane misalnya nek tamu teko ben mlebu lantai iki ben adus-adus ben resik. Lantai loro nembe tempat tidur. Lho, yo jebar. Nggih no. Jenenge lantai loro khusus tempat tidur. Niku lantai loro. Mulane nek kula mboten maksud dunya, niku tak mule. Lah niku nembe lantai loro. Lantai loro, lantai telu. Lantai telu niku jalan tol. Niku khusus jalan tol, lurus pun. Sing ngisor ki mau apa? Tembung kamar mandi pisanan tengahan nganti keri dhewe iki sing keri dhewe tak rungokke kok kok terus go dalan tol. Lho niku estu kok dadi ngisor kamar mandi. Kamar mandi dhuwur tempat tidur. Tempat tidur loro tempat tidur. Nggih. Terus sing telu jalan tol lurus dadi niku kiwa tengene terus mesti dawa ngoten niku. Lah kaya wong kere ngono ada. Lho nek mboten entuk kula tak mulih. Yo ben ora apa-apa ora dadi ngopo ngene sing baku ngene. Iki bapak nggonku wis seneng karo anakku wis tak tampa. Alah kaget aku. Nggih, matur nuwun. Kosek to dimirengke sik to. Iki ana kabar. Yo kabar kuwi kuwi mbuh cetha apa ora. Iki sawetara iki sapa wae iki sing arep digawe iki ora oleh. Lah terus sebabnya napa to Pak niku? Iki lho. Ya mung perkara kuwi. Iki ana apa corona, covid. Covid apa? Apa kuwi lho. Vaksin ngono kuwi lho Le. Pun pokoke butuhe ndek gawe pokoke kula niku nyuwun gek ndang dirabekke Pak. Awake dhewe iki ya kudu manut aturan. Awake iki dhewe iki ora wong uraan lho. Alah lah lah lah. To. Lah ngenteni manut aturan ya suwen to Pak. Kula ora rabi-rabi. Oh sebabe yen sing padha duwe gawe kuwi divaksin ya to kuwi nggo nambahi kekuatane tubuh awake dhewe imun gampang ketularan nek ono ngopo-opo meningkatkan imun ala ku lak jarene to Bu lu asline malah sampean ampun vaksin lha nek kaya ngono wong iki kabeh do kaya ngono kuwi anu ora oleh duwe gawe lho Le ra sida dadi nganten kuwi engko iki penting jenenge kok ya nek divaksin ben ku tambah awake ben kuat sehat. Kabar ku ya tak tampa. Omongmu ku ya tak tampa. Nggih. Ning ngene Bu. Pripun? Luwih prayoga ya to. Wong kabeh kuwi mung sumbang. Iya lan ora ora padha ngertine to. Luwih becik saiki aku nek ning kelurahan. Oh, ning kelurahan. Nek tenane iso aku ya njaluk izin pisan. Nek ora iso ya piye engko anune kono rigene Pak Lurah ning kono. Wis kono wae. Bapakku sampean mang nggih. Nih, kula ndang dirabekke tenan lho. Ya wis to. Aja sekelan. Iki merjane kula pun bacet nyebar ulem. Ya ora ketan kon dhuwur go dalan tol tergandeng ora apa. Nggih. Bangun kok tak. Ibu monggo. Kamu ado. Eh kula nyuwun pamit nggih. Vaksin ya vaksin lho, Kang. Perkara ning gone
kademangan segawe kene no. Oh niku to. No, no. Pon pon kula tindake. Mergo ngene saiki lak wis apa jenenge new normal. Nggih. Dadi apa-apa wis dibuka ya ta. Gone papan gone hiburan-hiburan lak ya wis dibuka. Wong duwe gawe-gawe iki ya wis entuk. Ning kabeh mau lak kudu nganggo protokol kesehatan. Wah niku pun sampun kula tindake. Sing lanang-lanang arep olahraga entuk ning prokes. Yo sing arep digawe entuk ning pasar ya entuk ning prokes. Pasar-pasar kalau cepai, banyu, wiso sabun, wajib. Gitu. Ya, ngeten lho Pak Ne. Yeah. Arep wis sampean awake dhewe ya kudu hati-hati. Lho ya nek hati-hati kuwi wis nggo masker, metu nganggo masker arep wis divaksino. Ha niku kudu ning ndi nek kene nganggo masker. Opo terus sak-sake. Niki lak warga kabeh pun kula kandhani. Warga kabeh ora usah sumlang, ning kademangan segawe iki bakal ana vaksin. Lho iya. Lho warga sem kabeh. Nah, gunane vaksin apa? Gunane vaksin iki siji. Bisa njaga awakmu, imunmu ben kuat. Dadi ora usah dirasa wedi, ning ya prokes tetep dilakoni. Warga seneng kabeh niki, setuju lho. Ya yen warga kabeh do setuju. Kuwi wis carane wis matur nuwun. Mergo iki programe pemerintah, ya ta. Lan sing penting iki kabeh do dikandani yen vaksin iki ora mbayar. Oh nggih, sampun kula terangke. Gratis ngono. Nggih. Nah niki mengko yen eneng salah sawijining petugas kok kandha perkara vaksin iki kok kon bayar, kon laporan karo aku. Wah, pun kula teliti kalih rawang kula. Mungkin emane ngeten iki. Nggih. Niki ki enten nom-noman sing kurang ajar. Kurang ajar piye, Mak? Lho enten wong diweden-wedeni perkara vaksin. Vaksin kuwi mbebayani, aja do vaksin. Lah kok ditakon lak bingung lah kok sing ngandani sapa nek vaksin kuwi bahaya. Lah kuwi sapa kuwi? Sukro. Lho Sukro iki ngakon warga-warga aja gelem vaksin. Lho kula golek ra tau ketemu e. Sukro iki sapa to? Alah anake wong sugih sing kementus niku lho. Oh, sing nyelelek kuwi to. Lah niku bocah bocah ketak-ketek kuwi to. Lah nggih. Dadi kuwi kandha nggih. Kabeh iki sak kula wargane iki do ora gelem divaksin. Lah sak wargane dhek nggih kalian tangga-tangga diweden-wedeni. Vaksin ki bahaya jare iki. Kene daya sapa kae? Monggo. Sapa iki? Mang Lebu. Oh. Kene. Sampeyan ora samani teko ning kademangan kok iso klunak, klunuk. Heh. Sampeyan golek napa? Apa? Golek napa? KTP-mu ilang ning kene piye kok iso? Lingak-linguk. Jan kloso ora. Lho, kok sik ya mergo kademangan iki suwi ora nganggo pertemuan kabeh para punggawa-punggawa iki mula ya ngene iki ngoso wong perkara dadi yen enek daya iki lek bab perkara kursi kudu nggawa dhewe. Oh alah monggo sira kecer ya iso iki lah nggih wong jaga kesehatan nek ngoten iku nek pengen lungguh kursi nggih nggawa dhewe tamu sing sopan niku jenenge. Oh niki kan namine sinten namine sinten iki lho carimu jane rora to piye Pak. Lho niki anggi aturan sanajan kok kenal ngene ya kabeh mau senajan wis kenal ning gandeng iki prosedur. Ha ah. Ya, aturan sing kudu ditaati ya mula ya. Sinten? Oh, no. Aku apa aku ora iso nulis jeneng sampean sinten? Nggih. Noyo Sutarto. Oh, Noyo Sutarto. Perlunipun. Perlunipun. Perlune arep rembukan karo oh, nggih. Diwakili napa Ki Mbak? Ayo, eneng kok dadak. Ngoten. Nah, kula tak laporan. Niki kula kedapat. Lho, kadone kula nggih laporan. Ki Demang. Nggih. Niki Pak Noyo pengen tembakan kalian jenengan. Oh, kaya ngono ya. Kula sing ngerti mawon, monggo. Ora jero napa. Ngeten lho, Ki Lurah. Yo pisan wong wis suwe ora pilih bapane kelurahan ben pindune iki ana kepentingan. Perlu perkara ini iki ceritane iki wis antase rembuge aku ra arep digawe arep oh arep digawe mantu lho anakmu lek mung siji to ha iya mlatini ha iya oh dadi arep mbok anu mbok mantu mantu eh ya tanggale tanggal pinten tanggale selawe tanggal selangkung bulane napa bulan 8 oh bulan 8 sasi 8 nggih si Walu. Niki tamu sing ngundang pinten? Gak
Regane ora kleru 300 bunjul. Lho. Oke, kan. 300 kuwi carter riyen. Nggih, kuwi carter riyen. Kusane iki Demang sing nerangke kuwi nyart mawon. Nggih, monggo iki Demang. Gandeng iki kahanane wis beda. Ya ta. Mergo ning pandemi iki sing ngrasake rak wong ora ming awake dhewe ning wong sak donya. Ngono. Mula kabeh aturan iki anyar. Mula saiki kena diarani new normal iki dadi panguripan sing anyar. Ngono. Panguripan sing anyar saiki tan bedane karo program-program utawa aturan-aturan sing kudu ditaati. Yen pancen kowe arepe duwe gawe ora apa-apa. Wis entuk wong digawe wis entuk. Malah kepara kowe yen arepe nanggap hiburan apa wae ora apa-apa waton. Kudu nganggo protokol kesehatan. Nah, kuwi. Ada tanggapan apa? Yen kowe duwe gawe, dayoe yo sing maune undangan iki ana sing mbok kandhake 300, yen iso mung separo wae. Lah. Lah mungkin kulo ora yo diseneni mantu kulo. Kok diseneni lah, kowe kok seneni mantumu iki ngopo? Ngeten lho. Aku kabeh nu sing tanggung jawab ning mantu kulo. Lho. Lah kowe iki karo mantu kok wedi iki piye to? Lho. Ora wedi karo ora kabeh niku tanggung jawab. Enek apa-apa kono. Malah aja percaya ngono-ngono kuwi. Lho, kok sik to? Saiki ngene lho. Yen mantumu iki tanggung jawab, ya ta? Mongko mantumu iki mung sak atasing kawula. Heh? Lah kawula ning kademangan segawe kene sing tanggung jawab sapa? Sing tanggung jawab ki aku. Ngono. Yen nganti ana apa-apane, nggonmu arepe duwe gawe wae, iki kudu ngenteni vaksin. Dah, vaksin. Lho, sedelok maneh iki lak bakal ana program vaksin ning kademangan segawe kene bakal dikasih percontohan lho. Jadi kawulane kabeh kudu divaksin. Ngono. Lho. Piye to jane kok ora manut aturan iki lho? Kowe sing ngono ya mantumu. Mantu. Kok iso mantumu iso kandha kaya ngono ki piye? Kabeh nyukupi dhek ento napa-napa tanggung jawab mantu kula niku. Iki gak perkara nggone iso nyukupi. Ya. Yen nganti ana apa-apane, heh. Saiki yen ora gelem divaksin. Ora gelem apa jenenge? Matuhi protokol kesehatan. Yen nganti ning tamumu kuwi terkonfirmasi kena Covid nggih. Sing tanggung jawab sapa? Ya mantumu. Sing tanggap besanmu? Ya ora. Sing tanggung jawab ki aku. Ngono lho. Saniki ngene. Saiki ngene. Nggih. Umpama 300 ki separo. Heeh. Sisan gawe. Jaluk iku piye carane aku iso nampa tamu? Ya, tamune carane banyu mili wae. Ya ta, kabeh ya kudu nganggo masker. Ning arep gone kajang kae kudu mbok siapi banyu karo sabun kanggo piso. Ngono. Dadi tamune engko banyu mili. Ngono. Utawa diperan kan. Telung dina duwe gawe, sedina 100, sesuk enak 100, sesuk 100, kuwi lak luwih slamet. Lah yo malah ora karo-karo. Lho, kanggo jaga prokes. Iki aturane. Saiki lek kowe ora gelem, ya ta. Nek aku ora ngijini kowe nggonmu arep nyam duwe gawe piye? Heh. Lho, nek sungkem musuhe aku no. Heh. Sopo anakmu iki lho sapa? Lah iya ta. Heh. Oh, lah sak atase ming Sukra lho. Ki, leresa sing kuatur kau. Yeah. Sumbere nggih King Sukra. Sing kakon wong-wong bentuk vaksin sumbere sing jebule patut sampean to. Oh, alah, Sukra. Kowe iki ya dadi wong tuwa kudune iso mikir. Ya. Mongko kowe iki ora ketang piye-piye, ya tak weni palungguhan. Ngono. Heh, nek kademangan segawe. Kowe ya gula wentah kabeh para kawula andamu. Ya. Yen kowe dadi panutan kok ora iso iki piye? Heh. Mongko iki programe ora aku sing gawe lho. Heh. Saka pusat lho. Lho, iki ora perkara wedi. Dadi manutmu karo aku ora perkara wedi. Ning perkara kowe kudu mematuhi program aturan-aturan sing wis kapacak iki kudu mbok tindakke. Ngono, ya. Nah, yen mantumu ora mudeng mbok kandhani mengkudepke aku. Konjur ben tak kandhanane. Ngono. Kok tak bali. Nggih. Kalih. Niki
mungkin butuh kesing jogo pinter kangge jogo tamu sampai kesana ngerti prokesin wow kalau kirim ngaten ge oke ge pon jurah gacung ngawur tangga selawe lu ge niki pulan wolu ge ge ya ya wes ge di sama ptake no. Ngawat-ngawat supaya orang di warga orang ben orang gelem vaksin. Saiki ngene. Saiki mudin dikandani. Nggih. Ya. Mudin ben ngandani naib-naib. Perkara ini apa mudin niku? Yo. Yen neneng wong arepe dadi manten. Nggih. Ya, mudin karo naib dikandani. Nggih. Kuwi yen durung nampa vaksin. Ora entuk. Cek dari divaksin mboten entuk. Orang itu jadi manten. Oh, nggih, kek mau lapor kek nggih. Jadi kabeh ben gelem ben mematuhi aturan sing wis dumadi iki. Oh, ngaten nggih. Ya. Niki kula tagi-agi kula kandhane mudin. Kandhane kabeh. Nggih. Kula nyuwun pamit nggih. Nggih, nyuwun pamit. Ya, sing hati-hati ya. Nggih. Monggo kita Pak. Wis, ana. Yo pancen ngatur wong akeh iki. Manut aturan kok ya. Ya wis saiki ayo. Ayo. Ngingkok sapa? Aku arepe goleki wong wedok sing mbok lirik emang lho. Lho, lek sing lirik iki sapa? Lah sampeyan ngono kok ora mesake aku ki ngempet perkara wedi disontek malah sampean nglirik wong wedok liya. Alah, amung sithik wae lho. Sithik. Senengane kok aku ki disontek vaksin ki lara to. Piye? Ora to. Lah rumah sahmu? Mak crekit ngono kuwi tok mau. Ora lara to? Enggak nono arep jak mangkat e dadak geger sik. Lah wong aku ki ya krungu-krungu jare nek engko bar disuntik vaksin ki terus mati malan. Mati. Iya jarene tong. Manten anyar kapak-kapake mati perkara vaksin ya. Nek disuntik ki terus mati, divaksin ki terus mati, Pak Demang wis mati sik. Pak Demang iki wis tuwek ora usah disuntik vaksin lancine mati lho Kang. Lho nyatane divaksin ya ora apa-apa lho. Ya urung mancine kok. Ngene iki engko ya dik disuntik neh ngono. Ya ping pindho ta. Alah, aku pisan ae ngono piye. Sing ping pindho aku ijeno ngomong nek wetengku mules ngono. Heh? Lah nek kowe kok mules tenan piye? Aturane iki ping pindho ora mung pisan tok. Sing penting rak divaksin ngono to. Sadadak peng pindho ngono lho maksude kuwi. Kaya wong kowe pisan ya jek emoh lho. Lha wong sampean ku ning kono nglirik genti karo rondo anyaran kae. Aku ki ora nglirik. Wong kliwat. Hanya tumat. Oh, mang nang dhisik lagi padu. Alah. Anake lagi padu. Ya aku nek lunga no du dhewe-dhewe. Ora yo ora ati. Kae sing enek sing ayu-ayu kon keri awake dhewe dhisik ngono. Lho kono ki ana sing ngatur dhewe. Ora kok kowe sing ngatur. Ora aku ki ora nglirik, nyet mataku ki kero kok. Oke, banter. Ngapa to pancen iki? Oke. Are wong tuwa lho. Pak. Maaf. Sorry. Ini Pak kuwi ra ngatur ora. Ngerti jambu mete apa ora? Ngerti, Pak. Anak kowe dadi jambu mete lho. Aja to, Pak. Kok terus mbok dadi terak ya kualik aku jengking kok. Lah iya lak dadi saru wong kowe jarikan. Mlotrok to jarike terus aku. Iki mau jowan-wan. Iya, Mbok. Aneh wong yo kilap kok aku mau. Kowe iki nek omongan banter-banter mesake mbokmu. Lah ngopo, Pak? Kaget iso geblak. Lah si mbok kae iki meteng aku nyidam apa kok aku nganti banter ngene. Wong biyen ki mbokmu ki damercon kok. Loh.
Ngidam kok mercon. Anak-anak niki to. Ah, suarane bantere ngene lah mergo mbokne ngidam mercon. Oh, lah iya wis suaramu bantere ra umum. Iki mau kok dorame iki, Dok. Oh, iki mau ngejak vaksin aku jane mo bareng teko kono dhek nglirik wedokan, ora mikir. Lu pengen iki ora lho Pak mau kuwi. Iya, Mbok. Kowe iki ora usah suntik tombokne. Kuwi kok jarummu kuwi iso tekan nggone balung. Ora iso metu vaksine. Sampeyan kok ngono to, Pak? Iya, kowe rene kok ngono kok. Teko balung kuwi lho, sampeyan malah ngedeng-ngedeni aku ngono kuwi jenenge. Kene ku sing nyuntik niku pun pinter, Pak. Ora kok balung terus dicoblos. Ya arepa gering ora duwe daging ngene ya tetep ora nyoblos balung kok, Pak. Berarti kulite di wis Bapak ngene ya kudu divaksin. Ayo vaksin no. Jano nek divaksin ki sing nom-nom ae ngono ya. Lho malah kualik. Lho kok kualik? Wong sing rentan kena penyakit. Iki ki wis dadi vaksin ta? Wis. Lah iku urung ki. Eh, awak dhewe urung ya. Umur pira? Nang gone Pak Lurah. Alah lagek 75 punjul sithik. Aku ki umurku lah lagek pira to le? Heeh, kowe 17 punjul 100. Lho. Pitulas kok punjul 100. Sampeyan ki le ngendika piye to? Pitulas kok punjul 100. Lho nek umur lah ya menyesuaikan kulite kaya mbokmu. Niki kula pun daftar. Kula wau pun kula daftarke. Kok sak daftare piye le? Nunggu giliran. Wah, sabar Pak, wong sing divaksin ki ora gur awake dhewe tok wong berah. Wong ajare kuwi mau di sing wong tuwa diutamakan. Nggih. Lah ning paling mboten. Monggo. Nggih. Ayo. Aku nuwun Kang Mudin. Moga-moga. Moga. Wah, moga. Wah. Nang sewu kula nggil nggih. Allah, kula nek teng kantor nggih kula niki lesatan nek kadung dhuwur mboten teng kursi niki. Nggih. Saniki rebutan kursi niku nggih. Biayane akeh. Terus sampean Kang Mudin. Enak iki kok sampean nek kula nyandhan mawon pun seneng. Nah, nggih. Niki kok sajakan ton wis gati napa? Wah nggih, diutus Ki Demang. Oh, ngaturi sampean. Niki enten perdem. Perdem niku napa mele kok bahasane aneh-aneh to sak niki? Peraturan Demang. Oh, peraturan Demang. Peraturan Demang. Pak, sama Covid niki. Kok sak niki bareng enten Covid kok kabeh-kabeh melu padha ngatur to, Pak? Kula ngantek bingung dadi wargane niku. Jaga kesehatan. Ben ora merambah, ben ora tetanggane. Kancane sedulure. Nggih, nggih, nggih. Wau. Iya, iya, Mbak. Ngaturi perdem wau. Nggih. Nah, ature iki Demang. Sampe nak Mudin. Nggih. Ampun nikahke sing mboten gadah surat sing sampun gadah vaksin. Sing dereng gadah. Vaksin mboten untuk nikah. Mboten untuk nikah sing dereng divaksin. Nggih. Sing nikahke nggih dereng angsal anu. Sampe dereng divaksin. Ah, dereng. Lho, njenengan kudu pripun sampun? Ha, sampean niku pripun sing kawogan kok malah kula mboten didaftari? Ha. Neng pun nunggu giliran. Ya niki anak njenengan aku terus tumindak to. Pun. Sampeyan iki mangkat sesuk. Oh, pun sesuk mangkat. Oh, wis didaftarke to ki mau. Kula sing daftarke. Aku ki nek lewat online ra mudeng kok le. Mboten niki nggih teng desa-desa pun dianu kok. Oh, langsung didaftari. Oh. Wis kabeh, Mbok. Yo sesuk, sesuk tak terno sesuk. Dadah sing ngaten lho, iki nggih. Nggih, dos pundi? Mangke sing daftar pengen dadi manten. Nggih. Niku nyen ketah nyuwun wis di Covid, wis divaksin apa durung? Sing divaksin niku mangke diparingi surat punan cek niku. Nggih, bukti. Mangke bukti pun divaksin. Enten bukti enten kertasipun vaksin. Oh, nah, niku sampean kudu disuwun nek dereng enten bukti dhek dipun vaksin. Mboten saged dinikahke. Oh, nggih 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 nggih. Niku perdem lho nggih. Nggih. Deling-eling lho. Perdem nomor pinten niku? Nomor setunggal niki awet tok, niki awet niki. Anyar niki. Pun setahun nganggur teng kantor nganggur setahun lho. Mboten nenten paguyuban kumpulan ngono apa? Wah, terus niki mlebet terus ndamel perdem niku. Ngaten. Mergo niki lak nggih enten bocah sing mboten genah niku wae lho. Oh, nggih niku bahaya kok. Lah nggih. Nggih. Kok nggih mengke malah kula mengke tak woro-woro kali cah nom-nom. Nah, ben aja do wedi. Nah, vaksin ki ora medeni. Tugasmu cah nom ya. Nggih. Sampun gamblang. Nggih, nggih. Ah, gandeng kula selak kesusu ngandani tangga teparo sing mungkin nggih jaga
kersanipun divaksin riyin. Oh, nggih nggih. Ngaten nggih. Nggih. Nggih, sampun pareng nggih. Nggih, nggih, matur suwun pacare. Nggih. Monggo, monggo. Nggih. Monggo. Wah. Aku sesuk divaksin ya. Nggih. Aku diterne. Oh, nggih, kula terke. Sesuk tak terne, tenang wae, Mbok. Ya, neng kok aku mau nek kon nunggoki pake. Gua rasa rewel toh. Sesuk divaksin, kuwi-kuwi toh, vaksinnya ora lewat tangan. Lah lewat apa, Pak? Kan nek kowe mergone iki kok omongane sing divaksin tangkep. Anak elo Pak sampean kok. Kamu lo joko kean rewel. Mboten, Ding, lewat tangan. Tangan, Mbok. Nggih. Ayo, Mbok, rampung iki gawean sik yo. Ayo. Gladen. Lambok dok. Vaksin kono. Ah. Wedi kula. Eh, kok wedi piye to? Ora apa-apa. Vaksin ki ora apa-apa. Medeni ya, Mbak. Aku ki bar divaksin. Ah. Kuwi ora apa-apa. Tenane lho. Alah mau esok aku bar divaksin. Ki lho. Tapake ki lho, ora apa-apa. Efek iki mung ngantuk. Kuwi ora ana efeke. Nek kowe ora duwe penyakit dalam, kuwi ora apa-apa. Ning nek kowe duwe penyakit, kudu dimarekke sik, kok lagi divaksin. Oh, ngoten to. Heeh, nek kowe ora duwe penyakit ora apa-apa. Ning tenan iku. Ora apa-apa. Aku wis ngalami dhewe. Nggih, mengke nganu. Kulo tak budal mengke. Kok gek kanca-kancamu barang dijaki dikon vaksin. Oh, nggih, Mbak. Mergo saiki lak ana peraturan perdem kowe lho. Apa niku? Peraturan kademangan. Oh. Hei, dene to. Ya iki sing tak goleki ya iki. Ngopo? Ngopo to? Dene, Mbah. Weh, goleki wong tuwa kok ora sopan kowe. Lah ngopo urusanmu apa, he? Iku aja ngono ta. Urusanmu apa, he? Sik, Le. Ganggu kowe apa aku? Lho, ora sing ganggu sapa, Mas. Eh, Le. Eh. Wong edan iki. Eh, mah ngajak ngopo? Apa cendel iki piye? Wah. Ngawure. Eh. Cantel ke padha ke gurungan ae. Hey, menang. Wah, Mbah. Lah nek apa-apane sok semantel to. Alah ben Mbah, ben lucu. Kurang, kurang ngerti bae. Hei, sing aku cengengesan sapa? Kowe ora ngerti aku opo piye, kowe ora ngerti aku opo piye? Karo awake dhewe lali. Karo awake dhewe kok lali. Piye, Mbah? Karo awake dhewe lali. Karo awake dhewe lali. Iki rada to, iki bocah iki rada to. Ora ketoyo, Mbah. Gore kurang krokon lho. Kowe ora ngerti aku opo piye? Lho, lali. Kok malah lali lho. Kok malah takon iki piye to? Iki wedi ngono lho karo aku. Aku iki galine kene. Wedi, Mbah. Wedi. Sampeyan nek genahne kurang. Piye? Kok wedi liyane ngono kok dinyek sampean iki. Maksude nek aku teko iki do wedenono. Nah, oh, oh, ngerti dhewe to. Hah, paham. Hei. Wei. Ora cengengesan. Lho, cengengesan
Lah maksudmu ki opo? Kowe kira genah di kandhane ra cetha. Yen kene teko, teko sirahe dingklukno, ngono lho. Kaya lambene buwi. Ngoten to, Mbak. Ha iki teko, kok kono. Kowe ben lho. Aku iki teko. Nom-noman sing gagah iki ya ben kaget. Ya kowe teko saka kono. Oh, ya iki sing tak goleki. Nah, lah iki wonge. Sirahe dingklukke. Wis, iki kan kita lucu. Ora, ngene Mbak Mudin. Ono apa? Sampeyan iki ket mau wis tak goleki. Aku ono perlu karo sampeyan. Nah, saiki wis ketemu, perlu mu apa? Ora ning kene. Moh aku ning kene. Lho. Arep ning ndi? Wis pokoke ning ndi? Iso reso sampeyan melu aku. Eh, kok sik to? Keperluanku ki apa? Ayo, melu aku. Eh. Sik. Apa piye, Cok? Si gueret ora ngerti wong tuwek lho. Waduh gawat iki. Apa kok alah gawat. Kowe iki ya ngopo ket wong ket mau wong telu ki nang kene kok gawat-gawat gawat. Ditani Gang Andanono. Ngene lho. Si sapa? Mbah, sapa? Mbah Demang lho. Mbah Demang, Mbah Demang. Lah yo si aku iki goleki bapakku. Lah, Pak Mudin. Lah yo. Yo Pak Mudin kuwi. Pak Mudin, digowo bocah alah sapa kemah. Nek digowo ana keperluan ya ora apa-apa to. Ora, pokoke sore iso kowe kudu nututi. Ora iki maksude piye? Ngene, tak kandhani. Nek mau dibradat to. Gowone iki diseret. Gowone diseret piye? Ayo dipok. Kuwene diatemi. Oh, lah kurang ajar. Jenar Prabi kok mangan ngelangeli kena apa? Sebabnya apa? Kuwi ana sebabe. Sebabe apa sampean mang crito? Ha mung lho kowe takono, engko tak jawabi, tak critani. Sebabe sebabe kuwi kademangan kene iki lak wis ana aturane. Ha ta. Sok sapa wae sing arep rabi kudu duwe surat vaksin. Dadi yen sing durung divaksin ora entuk rabi. Mbah sing ngudhokke apa arep ngragati rabi apa piye? Eh, sing penting ki niate. Iki vaksin ora penting. Kok ora penting piye to? Gunane apa vaksin? Gunane apa? Ngene lho. Iki lak lagi nampa pageblok kaya ngono kuwi to. Sing iso marine mergo saka vaksin. Nek kowe ora divaksin, kanggomu ora apa-apa. Tapi kanggone wong liya sing imunitas tubuhnya itu kurang. Lah mesake to? Anak kowe genah gagah gedhe dhuwur. Anak sing buat wong-wong sing duwe penyakit dalam ora divaksin. Terus piye jajal? Nek kena pageblok ngene iki piye? Mbah. Pokoke aku njaluk izin rabi, aku wegah divaksin. Iso ora iso aku kudu rabi. Eh. Kowe kuwi dikandhani aja ngeyel. Iki ki wis aturan ning kademangan kene iki. Toh.
kabeh kudu manut peraturane kademang.
Thank you.
Kowe mikir di momon wau nyuwun dirabekke. Nggih. Kamangka piyambake niku dereng vaksin. Lho. Lah kula lak mboten gelem to. Lho lah piye to Kang? Sampeyan iki janji karo aku yen arep vaksin. Moh. Lah kok moh yen sampeyan mau vaksin ya wis rasang rabi aku. Nggih. Yen mau vaksin rasang rabi aku. Yen kowe aku wegah vaksin kowe wegah rabi aku. Wegah. Yo. Sapa to? Sukro. Oh, jebul sing jenenge Sukro iki. Kula. Iya, kowe muni apa kowe? Aja dicentelke lho Mas, ala gak lucu kok. Ya Allah. Nggih. Saiki aku tak takon. Apa sebabe nganti kowe ora gelem divaksin? Moh, pokoke kula mau divaksin, kula wedi vaksin. Kula wedi. Nenek apa-apa? Kowe wedi vaksin. Nggih. Apa-apa. Ning kowe ora wedi karo Covid. Napa? Wedi no. Jan kowe wedi karo kopi to wedi karo vaksin iki piye? Lah nek kula wegati kok wegati vaksin. Ben ketok. So, amon ning menika. Piye? Iki lek kowe mau divaksin mongko ya. Vaksin kuwi. Ngerti ora? Pripun? Vaksin kuwi salah sawijine pambudidayaning pemerintah.
ngerti kabeh kawula iki iso wal saka pandemi. Pak, wal saka pandemi iki cukup nganggo masker, jaga jarak, cuci tangan, cukup rasa vaksin. Kok iso rasa vaksin iki? Vaksin iku medeni lho, Pak. Apa yen kowe wis gawe masker, kowe jaga jarak, kowe cuci tangan, kowe iso wal saka Covid? Gek kudune. Gek kudune. Kowe kena ora percaya. Kena ora percaya. Ning aku salah sawi jeneng pangesuwe kabeh wong-wong ana ing segawe iki. Aku uga budidaya pamrih kawulaku kabeh iki uga wal saka pandemi iki. Ngono. Lah, mula pemerintah iki gawe salah sawijining program sing kudu ditaati kabeh para kawula kelebu vaksin iki. Ngono. Kabeh do ngerti ya? Dititeni. Nggih. Yen satenane vaksin iki kelebu dalan waras.